Haroman itu. Iya ya, Pong. Wong ayu. Rasa katresna sayang kakang maring senep ora bakalan pudar wong ayu. Janing dure gunung kakang bakal nanjaki wong ayu ing tengah yang segara kakang tek layari dure gunung tak tanjaki masa uruan coba ora kena dipercaya nang apa omongan selalu sulam. Halo.
Bit Bos Belanda. Sugih durung tentu orang nyakitin, nok.